dalu. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Dek. Inggih, ngaturaken tepangan riyen. Lah, kula nate nderek jenengan apa mboten nggih? Wah, wis tahu bolak-balik kok. Walah, Tapi lali, Pak. jarang ikut wayangan. Hari ini spesial. Campur sari mawon. Campur sarian nggih. mawon. Alhamdulillah saged kepangin jenengan malih. Alhamdulillah. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya. Amin. Amin. Pun Pak Lurah yang tuan rumah. Pak Lurae namine Pak Haryono. Pak Haryono, mugi-mugi nggih sehat selamat wilujeng. Amin. Rezekine kathah barokah. Amin. Nggih ben taun nanggap nggih Pak nggih. Ojo ben taun ben bulan ngono kan. Oh ben bulan. Iya rencanane iki malah Nggih. sak wulan pindho iki. Oh saulan pindo. Iya. Nggih nggih masuk akal. Iki nanggape ya dalange Didik bintang tamune Niken. Amin. Nggih, Malah amin. iki sok yen lahir kakung yen lain lanang nanggap wayang maneh iki Ren mestine. Nek cewek Cewek yo nanggap wayang. nanggap wayang tapi gadik Niken dalange dok. Duh, ya apa? Napa Pak, enten pamundutan apa mboten? Pamundutan ana sumanding. Waduh. Mboten sing Ono. halus-halus riyen. Napa mandut. Mandut yen. Iya. Mandut lagune. Napa sumanding napa bawa riyen? Dalem Bawa riyen apa sumanding? monggo mandut Mbak Niken mandut. Langsung mawon Mami nggih Pak. bawa napa? Oh, bawa megatruh mawon ta sing anu saklit. Lit. Pelek Sendro. Hati-hati Pak. Hati-hati. Oh, ya wis nek sumanding ae. Oh Gendang. iya. Barber ya Pak ya? Ya, barber. Ya. YouTuber gak bisa sapa sik, Dek. Iya, halo YouTuber. Ini teman-temanku semua Pak Lah iya YouTubernya bisa itu. sik ado-ado kan Gojek. Nggih, saking Kediri. Oh, Kediri ado-ado Kediri. Mas Aldi, Mas sapa iki jenenge? Mas Jarwo. Sapa jenenge iki? Iki lho. Pak Ijo, ya Mas Pak Ijo. Apa sih teriak-teriak? Gak suka deh. Terus ki sapa Mas? Sapa Mas? Sukron ya. Semandingan. Nggih, Pak. Ya. Duit kalian jenengan apa pripun, Pak? Aku gak apal ya kan. Kowe cinta tak terpisahkan apal aku. Jane kepowe kan duitane kan. Napa lagune? Ya sumanding cuma gak apal aku wis monggo ngono sih. Nggih bar sumanding to Pak jenengan Ya. ki apale napa? Aku Tali yo- kotang apa-apa? Aku cinta tak terpisahkan nek iso Siap. kowe kan. Monggo Mas sumanding Mas. Sin bulan kekancare ratri gurit jagat bareng kawan si reki nata bunga ngrenggo tresno nyanding sliramu kanya manis sesutiaku. Lopotan sanggandeng lan siro lalono wono cupon rajang kudo anu kemi janji
suci kang mesti nali nyawiji tekaning pati sumpah ngati sayang tansah sandingan kang katyo mimi mintuno setyeng katresnan pujan ko sayang manggih klangenan mrip bisa kasambatan antuk satining kesatian. Terima kasih Pak, sehat selalu panjang umurnya. Justice. Loro-loro tansah gendeng lan siro lelono-lono coba ngrajan kudu aku demi janji suci kang mesti nali nyawiji tekaning pati sumpah ngati sayang tansah sandingan kang katyo mimi mintuno setyeng katresnan pujan ko sayang manggih klangenan mrip bisa kasempatan antuk satining kesatian. Loro-loro tansah gendeng lan siro lelono-wono coba ndrajan kudu aku kasih janji suci kang mesti nali nyawiji tekaning pati sumpah ngati sayang tansah sandingan kang katyo mimi mintuno setyeng katresnan pujan ko sayang manggih klangenan mrip bisa kasambatan antuk satining kesatian mrip bisa kasambatan antuk satining kesatian. Sudah sampun Pak. Sik tak kena. 40 juta rek sak laku. Oh, 40 juta apa sak ngrogoti genset apa piye Pak? 40 juta Tinggal ndas. Meninggi-ninggikan sama niki. Ki jarang lho kal melok limbukan ono gagrag Jawa Timuran. Oh nggih ya Pak, kula ngantuk Pak, motoku kayak dipulut ngono lho Pak. Ono LTK piye? Hah? LTK. LTK? Iya. LTK what? What? Lem. Lem. Oh. Oh, ngertiku lem G Pak. Saya khawatir tak jalukno tambahan Pak Lurah kok kan. Ya. Wis gak usah Pak. Gak usah ya Pak Lurah usake wis. ya. Pak Lurah wis babuk. Dorong. Oh, durung. Dorong.
Endi to? Kandhane moto kula iyahene burek kok. Oh, dada-dada Oh iya, halo Pak Lurah. Sawerane Pak Lurah. Ora usah tambah Pak Lurah, penting sesuk nanggap maneh Pak Lurah. Ya. Ya Pak ya. Napa Pak? Cinta terpisahkan ya. iso. Gak apa ya? Cinta terpisahkan nih piye Pak? Reve. Pripun? Repe sing Jabin jenengan anu, ralse. Ralse. Sapira Mas? Tresno iki tutu mongkolanan. Ya. Tresno iki iya, dadak ngatek. tutu mongkolanan. Lho. Kabeh mau amarga kahanane mboten saged ngatek nggih pun ngoten lho Pak. Ngatek iki wis saged. Ngatek iki bisa. Asam urat kolesterol aman nggih Pak? Pak. Aman. Niki kowe Mas. Tutuk aja. Compluk. Miki niku jenengan copluk. Ya. Aku lagi ngerti basa copluk. Apa? Complung. Complung iku kok lho, kan sing wadahe susu kaleng iku lho. Komplung. Oh, omplung Loh, iku. complung niku mboten sing jegur niku to, Pak. Kecemplung iku. Iya makane. Wah. Lho guyu Lah pokoke. iya. Enok kandolane ati dekane nyulayani janjimu sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi guniken kandolane ati tekane nyulayani Bukan macane aku tresno lilakno aku lungo ati ra kuat nandang rasa keronto-ronto cintamu sudah tak beneran aku pun cuma mainan bukan macane aku tresno lilakno aku lungo bayangno sapa ke bayangno sapa bayangno ora nek sing dibayangne Pak ayo tresno iki tutu mong dolanan kabeh mau amarga kanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah paring kasempatan mengedem atiku ben aku ra mlayu dan tanggung jawabmu iku palsu Deno aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman ayo Pak Didi Mas Buah nyatanya jenengan sakit joget toh Pak joget ki yang ngene iki Aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang hatiku selalu mendoakan semoga
kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Ref ya Pak. Terima kasih. Maturun Mas Jimbun. Iki tuku mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk namung kesabaran mugi Allah paring kasembatan. Mengedem hatiku ben aku ra mlayu dan tanggung jawabmu iku palsu. Endo aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Terima kasih. Matur sembah nuwun nggih Pak. Ojo kapok melaku kan ya. Lho nggih mboten to Pak. Setungakno ono jalukan maneh. Amin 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 nggih mugi-mugi jenengan pokoknya sehat selalu. Amin. Panjang umure. Amin. Rezekine ora lokak ning malah kebak. Amin. Mugi-mugi jenengan nggih mboten kapok. Gak Seneng nggih Pak? seneng aku. Alhamdulillah, puji Tuhan. Sampun nggih Pak. Salah gungkas opi kan? Oke. Apa? Mbok menawi Pak Lurah nyuwun apa kan? Napa Pak Apa, Lurah? Mas Eri? Mas Erik pun tilem kok. Yuh, biyo. Napa? Apa? Mutiara. Mutiara nggih, Pak? Nggih, mutiara aja. Aja. Napa, Pak? Napa, Pak? Napa, Pak? Napa, Pak? Napa, Pak? Aduh, yo gak iso, Pak. Gen Z kok rondo gantungan, Pak. Mangke mawon kali sinari kembang jagat, Pak nggih. Nggih. Mangke mawon nggih, Pak. Mangke Niku mawon sini keriyen nggih. Kula dereng rondo aja sampai maksudnya. Spesial lagu terakhir. Engkaulah mutiara itu, rela ku selami di laut biru, sinarmu bagai purnama, paras bertaburkan cahaya. Mantra apakah yang kau berikan sehingga bayangmu menghantui di setiap mimpi malam selalu terbayang dari ujung kuku hingga ujung rambutku, mengapa di hati ini lain terasa, meski ku tak kenal siapa namamu. Sungguh damai hati ini bila bersama. Agak jauh Mas Jubun. Agak
jauh. Adakah kenyamanan di hatimu di saat kau melirik dan memandangku? Adakah syarat rasa cinta fata bergana seperti katukan jiwa? Ilusi apakah yang telah kurai? Senyum tipis khayalan yang tak pasti. Terkadang engkau datang sekejap hilang lagi bagaikan mimpi di siang hari. Hanya bunga mimpi menghibur diri. Mantra apakah yang kau berikan sehingga bayangmu menghantui? Selalu terbayang angan di setiap mimpi malam. Selalu terbayang angan menjadi dari ujung kuku hingga ujung rambutku. Mengapa di hati ini lain terasa, meski ku tak kenal siapa namamu. Sungguh damai hati ini bila bersama. Say. Adakah kenyamanan di hatimu di saat kau melirik dan memandangku? Adakah syarat rasa cinta fata bergana seperti katukan jiwa? Ilusi apa yang telah kurai? Senyum tipis khayalan yang tak pasti. Terkadang engkau datang sekejap hilang lagi bagaikan mimpi di siang hari. Hanya bunga mimpi menghibur diri. Hanya bunga mimpi menghibur diri. Terima kasih. Matur suwun Bapak. Sami-sami Mugi-mugi saged kepanggih malih. Terima kasih Bapak. Bapak sini terima Hati-hati kasih. di jalan. Nggih Pak, matur sembah nuwun Selamat nggih. sampai rumah. Bilih menawi kula enten klentu-klentunipun panjenengan ngapurani nggih Pak. Nggih, sami-sami. Nggih, I'm sorry. Dadah Pak. Bye Nggih, bye. matur nuwun, matur nuwun, matur Nggih, nuwun. Pak. Sukses. Nggih Pak.